sing nek TikTok lho, Pak. Sele sekop. Inaria tamba. Le, lah kok malah Anoman si kethek putih. Lah Cinderella kok teko Anoman berarti nyapa? Cinderella koncone Anoman. Lah mosok ora oleh Anoman dolan. Tetap saksikan kami di Budaya Jawa. Masuk deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyanyi rian nggih? Nyanyi rian. Oke. Nyanyi saya. Oke ya. 3 2 1 ya. Bareng-bareng Guyon Maton. Dibacotne ora ke. Mari ini dibacot nih coba. Karena ini kan dari sini sampai sini luar biasa. Iki tak coba. Iki ditekoki, gelem nyanyi ndak? Takonono sih. Kalau ada yang mau nyanyi nanti ada door prize dari panitia untuk aku. Tak kira teko awakmu dhewe, rumah saku nak ngomong tarik-tarik. Teko Bunda. Teko Bunda Indah. Bunda Indah. Indah Mawarni. Bunda Indah cantik sebenarnya kan. Akeh roh ki mau aku. Apa iya? Wong suwe lho awak dhewe iki kumpul mosok awakmu lagi roh iki. Ngerti olah cantik ngono kuwi tak regone tak larang nih gue. Lah terus ngono kuwi lho ngerti nak pian. Coba ya. Kowe ndi? Kowe kene apa kene? Manut aku mbok pilih nanti. Aku sing sithik ra. Oke. Santai bro, santai karo aku bro. Oke. Aku kene, kowe kono. Aku kene. Yang sebelah sini mana suaranya? Ojo nganti kalah, mesti yo akeh kono ning kudu menang awakmu. Ora karo iki gak masalah karo aku sing penting semangat. Mana suaranya? Bosok kowe. Ngerti pasukanku ngerti ora? Kompake. Apa? Ijol to. Ora iso. Wis kadung awakmu milih kono, pilih pilihanmu dhewe. Nggonku tuwek-tuwek. Tuwek yo ben sing penting kene karo aku nyanyi apa rame. Oke, enggak masalah. Jaluk apa tak turuti. Oke, Bro. Nyanyi karo Percil oke. Ojo nganti kalah lo yo. Oke, yo. Kabeh telu. Ing bocah uga marang. Uga gawe. Matur nuwun terus. Kabeh papat. Alah opo? Gitar. Awakmu kaya ngono kaya golani Nggonku kabeh papat. Apa cil? Wah. jaluk Ora hafal. jaluk tulung ya, Cak. Ya, nggonku Iya dilengin. Ini nak sholawatan kene jelas. Anak soleh-soleh kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dah, mudeng. Ngerti kehebatannya pasukan. Kapok seneni kapok. Nyapa awakmu melu rene? Aku grungu. Lagi Tapi aman, Bro. Kaping papat paling padha karo nggonmu, Pak. ora iso. Kaping 3 sih iso, kaping papat angel. Ayo coba. Kaping 3. Bocah uga marah. Uga gawe. Kaping 4. Padha. Apa nek wong wedok kaping papat anune sapa? Wah, ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah luar biasa le Semarang acara silaturahmi relawan Prabowo Gibran. Alhamdulillah awake dhewe ya ngono matur nuwun sanget kepada beliau Bunda Indah Mawarni. Eneng gabah ning pinggir kali Bu Indah muga banyak rezeki. Amin. Eneng gabah apa neh? Eneng gabah kok kecemplung sumur. Muga-muga Bu Indah tansah panjang umur. Amin. Eneng gabah tutuli pitik Bu Indah aku njaluk duit. Amin. Bu Indah tapi pada malam hari ini acaranya luar biasa. Luar biasa sekali. Karena apa Percil pada malam hari di sini karena apa? Karena ini adalah Karena hari sudah silaturahmi. dibayar.
Apa Awakmu ngerti acarane ora iki silaturahmi relawan. Karena silaturahmi relawan Nyambung pas seduluran. nyambung pas seduluran itu kita utamakan Sing penting kuwi dulur. sing diutamakan dulur sing duwe duit. Ngiling-ngilingan. Pak dulur sing duwe duit iki. Iya karena itu duit itu DUIT doa usaha iman dan takwa. Awake dhewe kudu ndongakne iman kudu kecekel, usaha piye takwane awake dhewe kudu dijaga. Ah betul sekali. Ini nanti malam ada wayang kulit. Ada wayang kulit. Kulit kacang. Ya, Yo kulit. wayang kulit. Wayang kulit. Sebelum wayang kulit acaranya campur sari guyon Guyon maton. maton. Saya awake dhewe ada saka Jawa Timur. Betul. Ketemu dulur-dulur silaturahmi dengan saudara-saudara kita yang ada di Jawa Tengah. Jawa Tengah. Alhamdulillah kita lihat ibu-ibunya cantik-cantik, yang depan Iya. udung coklat, wah towek sing coklat ya, towek ya. Tapi yang belakang masih muda. Lah iya. Tapi nggak apa-apa, yang tua itu malah utama menurut Utama saya. sing nom-nom ketok isih ayu-ayu, sing tuwek-tuwek nyaprut-nyaprut. Seto. Lah sing nom saiki ketara seger. 15 tahun 20 tahun kas. Ku ya padha karo sing tuwek-tuwek padha ae kok rumah saya. Kita bor pada Kita malam hibur, hari ini. supaya awet muda. Nadane sing enak aja nganti ngisi-ngisini Oke. ya. Apa? Omplong. Ya Allah. Ya, Aku mau kok anu apa ki ning kuwi lho Simpang 5. Nyapa? Mau mangan sego mruwet iki, sego apa to, Le? Sego liwet, nyapa kok sego mluwet. Aku Sego ora- liwet enak. Aku terus tapi ra sedo mangan aku mau. Lah nyapa kok ora Ana sedo? sego gandul. Wah, lha kuwi segone teng gandul terus mangane piye aku lho. Sego gandul maksudnya iku nasi, bumbu gandul. Lah iya. Bumbune sing gandul. Lho bumbune digandulne ngono. Berarti awake dhewe mangane mangap ngene terus ditus-tus ngene ya. Maksudnya kuwi sego gandul kuwi sego jangan gandul ngono lho, Pak. Lah iya lho. Wah, kuwi bumbune apa jangane sing digandulne. Berarti awake dhewe ketes-ketes mangap ning isore ngono. Ya kuwi maksudnya bakul sego gandul kuwi to. Heeh. Lah bakule kuwi sing digandul-gandulno kaya lawa. Woket ndedek. Aku ki ora roh tenan kowe. Kuwi jaman biyen kuwi nak dodol nganggo gerobak gemandul-gemandul nah dadine sego gandul. Alah. Lah terus bakso barang. Bakso Jawa apa, Pak? Tengah bakso asli Pati. Kowe ora nggawe wak blas to, Le? Masih bakso ini Maksudnya kuwi ya bakso sapi, bakso daging. ngawur yang tulisannya asli Pati ora nek daginge kok. Kuwi asline bakso daging ya, Pak. Loh. Bakule maksudnya bakule kuwi teko Pati ngono lho. Lah menungso iso Pati piye saiki? Kok kowe. Maksudnya bakule kuwi saka Pati ngono lho. Iya, Pati ki apa? Pati ora ya sing digileng kuwi dadi Pati kuwi dadi. Ngene lho, omahe bakule kuwi Pati. Lah, lha ora dirubung semut. Lah kok iso? Mati kok Pati. Maksudnya bakule asale saka Pati. Lah iya bakule ora lemek ngene ra nek bulunge blas. Omahe bakule saka Pati. Nah, ya dirubung semut. Kuwi bakso Pati. Ya wis untalen dhewe. Nesu ditekoki kacan. Mau ditekoki Mas kok nesu. Maksudnya bakso asli Pati kuwi baksone. Asli kota Pati. Nah, kota Pati kotone teko Pati. Lah sak mau nembane kutha teko Pati, nembang sing apik aja nganti ngisi-ngisi. Wakot malah. Awake dhewe ning kene ado-ado le, nembang sing apik aja nganti ngisi-ngisi. Dari Jawa Nadanya Timur. E ke H. Dua O ada? Enggak ada. Hula hulu. Coba nyanyi sing enak le. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nyanyi le, nyanyi. Lah yo nyanyi. Lah kok anu nyanyi? Tapi kita sebagai santri Heeh. melakukan apapun harus diawali dengan bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ben urip saya barokah, selamat donya akhirat. Jamaah rahimakumullah. Sik. Kuwi guse, kuwi apa ae kowe nyampur kebiayaan. Lah Awake dhewe ki menghibur tok. Kene iki ndonga sik. Ya, Ben ya. selamat donya akhirat. Ya siap. Seleah Le. Bir. Le. Ya tak omongi. Ya. Iya ta? Rene tak omongi. Nyapa? Kowe iki tak kon nyanyi kok iso kaya ngono ki lho mangsamu ki. Lah iki yo nyanyi. Kaya sing nek TikTok lho, Pak. Seleah sekop. Selendang biru. Lah iso nyanyi dhewe nyapa ora nyanyi? Aku kok kon awakmu tak. Lah awakmu iso nyanyi kok iso ngongkon-ngongkon kancane. Aku kowe sing nyanyi kok aku terus neruske. Tenan apa ora? Ya. Engko gak. Tak terus. Ya winganane aku bukan mlebu sik, awakmu gak sida mlebu. Lha nyapa mlebu? Salahe lemu. Apa kowe yang Suara wedok, engko suara lanang, suara wedok.
sunane panitia. Ya, khusus spesial Jawa Tengah. Jawa Tengah. Khususnya Semarang. Semarang. Di, belum menjengmu nih di. Iki lho. Di. Nyanyi yo. Nyapa kok iso ngene-ngene iki lho. Lah aku dikeploki lho, Pak. Ora usah dikeploki malah kaya doro bocah kok. Ya wis tak mabur. Lah dikeploki kaya penyanyi geliga kae lho. Aduh, balsem caplang kaya geliga. Penyanyi Gilga. lah kaya gilga. Ayo, nadane lanang sik, ben roh antara. Selendang biru rapakal balik ning tanganku. Ternyata karepku ki awakmu ki tak cekel gulu menjengmu lah ora ketok akhirnya Ora ketok piye lha iki mau teket seneng nek adimu mati. ora. Berarti iso ya karena aku lanange kowe wedok ya. Oh bisa. Ayo coba. Minta lagu apa? Dangdut. Oke. Tak kasih. Dangdut. Ya, kowe wedok ya. Oke. Bila kamu di sisiku hati rasa kayak bisa naik ngono lho. Lah aku mengikuti awakmu lho ben sepel ngene. Ya tapi kayak bisa naik rasa Lah hatimu pengen telu lho bisa naik. Syahdu satu hari tak bertemu. Ayo bener kalau tanam selapo ya. Hati rasa syahdu ku yakini semua. Gak iso ketahe. Aku iki saiki rada latah dadi mengikuti awakmu. Gak iso ketahe kowe angel ketahe kowe. Nangel rasa digarap. Aduh. Matematika apa piye kowe? Lah iya awakmu. Kowe nembang sing enak. Mbak apa? Duet ya. Oke. Duet sama siapa? Ini artis selanjutnya ya. Oke. Sepotong aja. Yuk, sepotong. Oke. Mbak Man, jenenge Man. Mbak Man. Loh, Mbak kok Man? Loh, Man namanya Man. Oke lek Man. Yo. Selanjutnya langsung kita tampilkan satu artisnya dari Jawa Timur, spesial lewat panjenengan semuanya. Semarang, Jawa Tengah. Bergoyang ada Mbak Man. Mantap. Sepeda motor. Ayo Man. Lo kok Ponidi lho? Jenenge asline Ponidi. Di Renati. Panggung kene lho. Wayang engko. Gendong. Mati. Gendongan janset le. Ayo niat. Gendong. Ayo. Aduh, angel jamoman. Ponidi Renati. Jaluk digendong barang nyusahke wong. Nah, nyusahne wong. Ayo. Rumah saku. Iya. Jaluk awakmu lho ora. Nah aku gak gelem lho iki. Cah. Ate kok kene jaluk. Lah iya. Wong ora rumah saku ora dingenekne iki ora anu. Mohon maaf para penonton. Ini minta digendong. Masalah. Ya, Pak. Masalah ya. Katokmu lho. Kolormu. Wong wedok kolormu. Kok kolor bal-balan kuwi lho. Aduh lah kok cenone Manchester City. Anu Mas.
Sing njaluk gendong ki aku lho, iso aku gendong kowe iki piye to jane? Lah kowe aku meneng lah kok mundur-mundur aku ya mangkring. Pak suarane sapa to, Pak? Suarane sapa to, Mas? Ya ampun. Ara ora jenenge iki sapa? Siapa? Sapa? Mister Man. Mantel sepeda motor. Leman Manohara. Nah, kuwi lho, Mas. Artis asli dari Jawa Timur. Lah, Ya. Manohara ki nggon util mendhuwur ngisor mano engko. berarti kugruk. Ini ya, Duk Manohara. Iya, Mas. Ini kan acaranya silaturahmi. Izin. Sampean tadi kan udah salaman dengan beliau-beliau tadi. Izin. Udah ketemu apa belum sama Bunda Indah? Belum. Oh, nanti ya. Iya, habis ini. Tolong bilang makasih dong. Terima kasih Ibu Indah. Kok makasih kuwi apa wis diwenehi? Juro. Yongko maksudnya ko. Iya. Syukur. Jiwa premane metu syukur. Padha lanange, Mas. Lho. Gelut apa piye? Dandanmu ki wedok. Ya. Guyune lho kaya Nembang. Aja nganti Mas ngisi. lerekno benakno sik. Benakno masa wong wedok ngene iki benakno lerekno. Iki apa to? Geleme karo awakmu lho, karo aku moh lho. Kimochi. Apa kowe? Kok jare kon benane besan dibenane ora lambemu. Lah iya Nyapa kok njaluk? Iko. Iki apa to? Masa ikah dodol kowe moci. Basa Jepang, Mas. Awake dhewe iki menajan ta urip ning Indonesia tapi kudu iso basa luar. Gitu loh. Dadi iso basa luar. Nah, iki apa nih di live streaming. Dadi wong Jepang ki ben rumangsa bangga. Oh, tibake wong Indonesia ki pinter-pinter iso basa Jepang. Umpamane awakmu karo iki gelem ora? Hah? Gelem ora? Apa ora gelem? Oh ya aku ayu kaya ngene lho. Tekono ibu-ibu karo bapak-bapak ke lho. Manohara ayu napa elek? Lho, rungokno. Sae napa awon? Lah sae nanti bidal kan. Sae napa sae? Monggo bidal kemawon saiki. Mas. Aja sik ngenteni dulure kok Kalimantan. Ada kesuwen. Ayo. Benane sik. Kowe iki kene kita kok nyanyi. Iya benane sik to. Enggak anu. Ndak to. Bismillahirrahmanirrahim. Wes get-geti wong. Piye to? Aja get-geti wong lho kok rumah saku dibenani tenanan. Kimochi. Kok tak antem slop tenan kowe kok malah kok rumah saku kimocak. Lah piye? Kok rumah saku wis kowe iki nembang kowe iki ning kene kita kok nembang kok. Benane sik to ngene lho menengo. Lah aku kok angel men sesuk disuwek. Wangel ram. Kok aku ngono kuwi benane to iki lerekane ngene lho. Angel men sesuk ganten koran lho. Dibuang ben penak sak menungsone. Ora iso ngene lho, Mas kok. Aku angel men kok rumangsaku. Piye to iki benane wis. Iki lho mikmu iso mbok kene-ngenean. Lah iki multifungsi kok. Mangsamu lho kok sampe nembang ya lintang asmara ya. Kowe sing wedoke. Iya, Mas. Kowe dadi lanange. Aku lanang. Kowe cethuk to, cethuk dek. Wedoke gayane rono, madhep rono dek. Engko cekel ngene le. Sekop. Sekop. Lho nyapa sekop-sekop barang iki. Lah saiki usome sekop-sekop. Ora nggih kuwi. Bu Indah njaluk sekop-sekop. Saiki wis ora usum sekop nganggone pacul. Ya le, iling-ilingan. Pacul, Kan iki madhep pacul. rono to. Dek iki gak gelem dadi. Wong ayu, kita jual mahal. Lah, mari kowe tak kei kunci le iki le, terus terak ndase bres. Oke. Iki ya aja jajan. diwenehi kunci. Iki aja jajan. Tak demek kongguri gak gelem. Iki langsung aku rono ndimo kunci terus tak terak. Ora. Nadane coba. Ayo, lintang asmara ya. Ya. Suarane sing penak tenan ya. Nul, Jainul. Ya. Pak Jainul kuwi lho. Asline jenenge Jainul. Manohara. KTP-ne mau aku ro ning mlebune hotel Manohara mana tak dolan hotel. Ahmad Jainul. Asline. Iki mesti lo nyapa to ngono ki nek gak ngono iki nyapa? Lah KTP-mu tenan Ahmad Jainul jenenge. Wong aku ki ayune kaya ngene kok Jainul. Lara atiku mbak kaya lara, atiku lara. Atiku ning Atiku lara. Atiku kene. Beda, Mas. Iya. Nek lanang asli ki atine ning kene. Ya, Iki blorot. blaret. Mudun. Masa ati yo blorot. Iki sak rempelone kok, Mas. Ususe melu ora. Melu dua apa? Wong ayu tresna Masuk. Lho. kinariot. Sik. Kowe iso tenan apa ora? Iso. Ya anting kempos iku malah. Banteng dhewe. Maksudnya ngene lho. Ngene lho, kowe iki pertamane gak gelem sih. Dadi mau dicekel. Oh ngono. Hah? Oh ya ganggu aja. Ceritane jual mahal mari ngono terus
mari ngono bahasa iki kowe nggih aji-aji. Aji-aji dikene mak blek kowe agek gelem. Nah, contohna sik ta contohna sik. Nadane. Ya contohnya sik. Wong ayu tresna mungkin arya tamba. Le, lah kok malah nek kok nyadar dadi wedhus. Kowe iki ora ngono kuwi masa goblok. Jangan iki wedok. Wong ayu tresna mungkin arya tamba. Lah kok pantes iki nek dadi ayo. Aku lanang kok iso. Oh iya, lali. Ya, gua agek terus tak sawur dek kowe agek gelem. Oh ngono, kok sawet nganggo duit. Iki lho, aji-aji. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah. Salah. Tenku. Syukur. Jainul kowe ceblok syukur. Onen itu Kang Son, syukur. Kowe langsung tak blek ngene lho. Aku tidak mau sama kamu, kowe tak antem. Jelek iki agek gelem. Lah nek mbok antem, Ayo. tak antem dhewe kowe engko. Ya sabar Ayo galak. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batenku. Sekop. Cuma sekop-sekop. Ngono ya? Lagune ngono ya? Iki ben gelem tenanan jane aja nganggo kembang, aja nganggo kertas, Pak. Apa? Langsung nganggo iki, Pak. Apa le? Wong ayu tuwak. Lah we ya tak antem iki. Ngawur. Iya. Sebelum kita joget-joget sama ibu-ibu yang di Ibu-ibunya. depan, kita tampilkan dulu artis selanjutnya yang Masih ada nanti sana. bisa Ada artis terkenal lagi, iya, Mas. Kolaborasi lagi. Kolaborasi Ayo, lagi. Mas. Yuk, spontan aja. Bareng-bareng artis Ngomong apa kowe? Tepuk tangannya mana dong? Yuk, kita tapui bareng-bareng coy. Piye to artis kondang kok ditapuki iki lho? Kita tepuki. Iya anu men sak senti karo aku. Sentimen. Lah kono Ayo, Cece. Manuharae mbok siarne aku metu mbok tapuki. Ndak adek, kalau tepuk Manohara tangan kan dulu. aku sering ketemu. Kalau kamu kan jarang. Lah sing kebangetan ki yo panitia to Mas. Lah kok iso? Wis ngerti nek acara iki anu tasyakuran relawan Silaturahmi. pemenangan Prabowo Gibran to. Iya. Sepanduk ning ngarep gede. Piye? Enek wayang kulit. Ah, Ki Sekak Kuncoro. sekak sopo? Apa to kok sekak kok? Sekak Catur. Lah iya Ki Catur lah sekak to. Oh iya bener Ki Catur pinggire Jane guyon maton, Cak Percil CS enek fotomu. Fotone gede. Fotone Slendem, fotone Manuhara. Iya. Lah aku sepanduke ra sedeng. Akhirnya fotoku dipasang ning pinggir cagak telepon. Terus tulisannya apa? Lah ngisore tulisane menerima sedot WC. Ora. Aku lah yo isin to Mas dadi. Beda, aku dudu awakmu nomornya Beda. padha karo nggonmu tapi beda. Agak maju, Dek. Iya Mas. Tak kenal maka tak Kampleng. sayang. Menyapa warga masyarakat Semarang. Oke. Mbok ngene-ngene iki aku jebolan ke Semarang. Mas. Semarang inti Mbak Yu. Sunan Kuning. Alah.
Ngapa biaya tekan Sunan Kuning? Aku ki padha karo iki seangkatan. Yo iki seangkatan. Aku yo nang Sunan Kuning padha. Tapi alhamdulillah Semarang sekarang sudah bersih dari yang namanya lokalisasi. Tenan, Mas. Alhamdulillah. Tepuk tangannya mana? Alhamdulillah. Mergo saiki wis pindah online tadi. Ngamu ku lho. Waduh ae. Aman yo nek ana awake dhewe ya. Wis ada. Agak Orang maju. Iya Mas. Namanya siapa? Iya. Perkenalkan nama saya Nyiliti. Kok nyiliti? Kok nyiliti gitu? Nyiliti sinten? Nyiliti Pak Sudarsono. Seneni bojone. Pak, aku nyiliti. Nyiliti. Kalau ini berarti Manohara, Iya. Manohara. Kamu aslinya namanya? Liti, jadi panggilannya Nyiliti. Oh, adik kesini tadi jam berapa toh? Tadi saya sudah 1 bulan yang lalu kok Mas kesini Mas. Nganu saking Lah pribadi. carane iki saiki kok saulan kebukur Persiapan. Toto iki ben masyarakat kene seneng. Nah. Lah sing masang terop iki sapa? Sampean. Awakmu. Yo tukang to Mas. Rumah Kok saku nak sing menowo. genah. Coba kamu Iya cocor- Ibu, cocor- terima kasih ngibul. untuk Bu Indah Mawarni Ya, yang Mawar. sudah menghadirkan kita di Semarang. Semarang. Jauh-jauh dari Jawa Timur Mas. Iya. Memperkenalkan Guyon Maton dan Cak Percil CS. Semarang. Juga ada Mbak Manohara. Semarang kali ini banjir. Arep nyapa. Ojo Semelang, rasa dipikir. Oh alah, gue yo pinter lho. Iya, Jan. iya toh. Pari-parian berarti iso. Apal to Mas? Semarang kali ini budek. Wes rasa disayang mergo wong. Iya, iya. Pinter, termasuk lho, pinter Jan. awakmu ya. Berarti paham ya Paham, apa-apa toh, Mas. ning ngene iki ndongakne dulur-dulur sing ada di depan Semarang. Semarang. Eneng kacang ning pinggir sumur, Mas iki. Warga masyarakat Semarang muga-muga panjang umur. Allahumma. Amin. Eneng kacang ning pinggir kali. Warga masyarakat Semarang muga-muga pikantuk rezeki. Allahumma. Amin. Enek kacang warnane ireng. Wong wedok sak Semarang ayo meteng bareng Allahumma. Gila ngomong apa? Ya aja ngono to kok ya. Masa meteng Ya Maksudnya beda. sing rong meteng kita kon meteng. Iki lho. Awakmu lho kok ngenane iso klip-klip ya Mbak, ora setrum sirahe. Apik yo Mas, yo ndase iso mekan. Iki jenenge presiden mandiri yang ngene Lah iki kok- to Mas. kok mandiri? Jagani nek jensete mati. Aku ketok mencorong. Jajal patenono Mas, lampune jajal Mas. Lah blackout berarti lah blackout awakmu iso. Ketok dhewe to Mas. Masa? Oh, lah kae lho anu Mbak Liti ketok mencorong klip-klip ngono iku to Mas. Oh, berarti memang kamu Menyang di setting kayak gini konsep Mas. seperti ini emang kamu Konsep, bisa. ya. Ora kesetrum dase ya, Pak. Ora, nembang ya, Dok. Nembang. Sinden nyangking aki yo iki Mas. Ya ora. Aki apa to? Lah kowe nganggone apa murupe kowe? Iki utek wis tak ganti baterai. Nembang ya, Mbak. Nembang Mas. Mau Mbak Manohara. Sudah nembang. Duet Lintang Asmoro sama Oke. nembang apa, Dok? Nembang yang anu minta apa Mas? Yang viral Lagu-lagu yang masa kini apa masa lalu? masa Iki asli lalu, masa iki kini. asli sinden klasik Mas. Ya. Klasik sembarang ki iso. Masa kini iso modern. Bisa iso. dong, Mas. Nadane apa? Nadanya minta G Kalah, G kalah, G. kalau nadane ning kono kalah. Di. Kayak Lah yang ini lah bisa lho lho. Iya. Malah munyer kok yo munyer. Anak Betawi Ketinggalan sepur. Zaman. zaman Ini pas nyegat sepur iki. zaman Katenyi. Dari Sabang sampai Merauke, dari gunung sampai ke laut, Indonesia tanah airku. Bu Indah mana sangku. Iki ada kok Semarang kok ngemis. Indah semangat. Ngaku. Aja ngono to. Bu Indah idolaku. Tepuk tangan. Berarti lah nembang iso ya. Ya iso to. Nembang oke ya. Rek, ayo rek. Rek kok rek. Aku nek nyelok iki rek kok. Delok kira iki. Gila delon. Delon lagu ya. Iya. Gila delon. Sitok ya. Rek ayo rek. Pengen lah. Aku pindho. Rek, ayo rek. Iso. Aku Iya, ping iso. telu. Jajal. Ayo. Rek ayo rek. Asik asik asik. Ayo ping 100. 100. Eh, Mas, piro? 100. Lah kowe mung 1, 2, 3 aku 100 lho Mas. Lah kowe dawa masalahe.
Ya iya toh, bature ndek kok. Ya. Ya tak turuti nek salah. Tenang lo ya. Rek, ayo rek. Lagi 30 lho Mas. Menika anu contoh sinden badhe kenging stroke. Sinden kok stroke masak. Rambutmu iso kaya Rambutnya kok iso lho. Piye to iki? Ucul lah. Masa das. Ndase ucul Mas. dibenane kok. Kowe iki kebangetan tenan kok. Lah dibenane angel kok. Kene iki dandane ning salon pas. Salon to. Ayo ning salon duwite pas iki ya salon pas. Angel men to. Angel. Ya cok tenan lho benakne kok iso rumangsaku kok iso. Oh sinden kok ndase mbok cepote iki rumah kamu. Tapi iki kudune. Sombene aja nganggo ndas iki. Nganggo ndas iki. digenti ndas truk ngono lho. Kaweden. gas terdani yo telolor. Angel. Lah iso gae. Enak. Nyanyi. Mosok aku brundul. Wis ngene wis. Ayo lagu deh. Jane yo ganteng lho Raja. jane. Asline. Sing anu keras Mas. Keras. Oke. Karena tadi udah campur sari kamu yang pop. Nah, Oke. yang pop. Khusus yang pop. Khusus. Kan ki suasanane koyo konser. Yuk. Oke. Yuk. Lagune apa judulnya? Lagune apa? Yo lagune Raji to Mas. Raja. Raja kok Raji iki lho. Raja iki bapake jenenge Raji. Lah ngawur duduk raja. Iku bakul pentol. Jarene sindian kondang Mas. Apa? Lah, kalung iso dipeniteni to. Iki peniti saka Mas lho. Mas Apa sing tak gawe iki Mas? Ali-ali ngerti? Mas. Kalung. Mas. Anting-anting. Mas. Iki Mas. Baya. Mas Yono sing gawe. Oh ya Mas Yono. Yo, Mas. Iya Mas. Ayo. Lu judulnya apa Kakak? Sinder. Kok sinder? Ora mandor to. Cinderella. Lagune Raja. Cinderella. Lah iya kuwi. Iya oke. Yuk. Kok sinder tok. Siap Mas. Musik. Sindian kok iso. Sesuk aja. Makane aja numpak Apa to? Masalah numpak bis restu bareng lho. Lah iya. Kok iso numpak truk barang ki mulo nyapa? Aku numpak sinar mandiri. Ora ase akhire masuk angin Mas. Ora kono parah. Nyapa? Kok nyanyi kok wau. Ciri khas Raja. Ciri kasih raja iku nyapa kok Lah iya. Ki gak pas mutah to Mas. Ora ya? bisa ora kurang Oke. ditekan Rata-rata ngeten, rata-rata. tekanane Nek tekan lagi Tekan Citongkas. Citongkas. Ora nek toilet terdekat to Mas. Kon tekan tok. Ayo. Wow, go, yuk. Dua. Hey. Saya kota semua. Ada sebuah cerita, cerita wayang Ramayana, Ratu Kuta, Rawana Raja, Anoman si kedai putih, sowan taman sinto dijamule, orang Indrajit lan Pate, Anoman orang wedi gede, Cinderella kocone Anoman. Ki piye to jane? Cinderella kok iso anoman ki lho. Wis bener lho. Cinderella kuwi Amerika Bener apa? Ngawur. Duwe kang ngono. Raja apa tuh awakmu tekan aman obong kok. Ada sebuah cerita, cerita wayang Ramayana. Teko wayang Ramayana kuwi lho kleru dul. lah iya Anoman si kedai putih, Lah Cinderella kok teko anoman barang ki nyapa? Cinderella koncone Anoman. Lah mosok ora oleh Anoman dolan. ada sebuah cerita tentang darah jelita Nyapa lho asline. tentang
wayang Ramayana. Iki beda Mas, iki mainin Jawa Tengah. Kita undi door prize ya. Ini karena banyak sekali hadiah. Loh, enek banyak bebek. Balapan berarti kuwi. Mentok. Lah kok iso banyak barang ki lho. Maksudnya sama panitia itu disediakan hadiah untuk para yang Oke. 5 penonton sebelah yang datang. sana, 5 sebelah sini. Oke. Saman sing milih wis, sing milih. Karena malam hari ini 5 luar sana, biasa sekali 5 Mas. sini. Untuk panitia bisa langsung bergabung Bisa sini. bersama tukang parkir di depan. Kalau aku lanjut langsung saja all artisnya Guyon Maton bareng-bareng masih bersama Guyon Maton dan kita habis ini dilanjutkan di wayang kulit Ki Catur. Yuk kene. Oh, judulnya apa le? Biasanya bengok siji loro telu. Basarologi. Mbak-mbaknya tadi yuk kita joget bareng-bareng di depan yuk. Yuk. Saudara-saudara saya yang baik hati semuanya, rupanya harus sampai di sini dulu dari Guyon Maton dan tentunya merupakan satu kehormatan tersendiri dan yang jelas dengan berakhirnya lagu tadi maka berakhir pula perjumpaan kita di kesempatan saat ini. Atas nama dari seluruh kerabat kerja petugas saya Kolis Iksan, Saya Sodok Sumitro. mengucapkan banyak terima kasih atas segala perhatian saudara. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya akhiri billahi taufiq wal hidayah wa birridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan dengan pagelaran wayang kulit semalam suntuk bersama Ki Catur Banyak Kuncoro. Selamat menyaksikan.